maksudmu lho piye iki piye karepmu ki piye nek ngomong mang aku ngomong aku gak ganggu bareng aku ngomong awakmu ganggu lah aku ngomong mbok ganggu wae sapa ganggu sapa kowe aja macem-macem lho wis ngomong ya omongne aja ngelokke gendeng ngono mboten nang kene aja gaya lho pas ditunggoni karo Upin-Ipin ae ndi lha iki aku nek aja ngono Pak aku nek kene kae wau deg-degan terus ya Bas lha nyang apa lha untung aku ora geger aku ning kene ora apa gegere sebab omah situ iki tukang nyuluh kodhok lho jebule Pak Karno kene lha iya no nyoni untung kowe engke ra disuluh kowe jek persil kowe gak disuluh nek disosokno piye kowe aku ora pengalaman awe marai ora ning ngono lho kono lho Pak dilakon jero kodhok tok to lha apa to Pak Karno kula niku tukang nyuluh kodhok lha kuwi bapakku aku ngono wis untung kowe nang kono dipertemukan karo bapakmu kowe malah bersyukur kowe lho ora petuk bapakmu karo bapakmu janji lha ning kene Pak Karno Karno lha ya Pak Karno ngono ndi wong bapak wis dibeati kabeh nek kono entek ya lah sik uripne kena jamong-omong lha wis wafat terus piye kok ya nusula bukmu lho jangkrik menawa piye kok nyapu nusula bapakmu lak kodhok iya bukmu kan bangkak lho oh tak tapuk ora pengalaman karo kene wong kaya aku niki lho nah sabaku lho nggone Mbah Geng Tenggong lho ki nyapa teko kono iki ngene no nah dhewe kelasé cokrik no Dik ora nyebut badan nun sewu Bos iki anu niki wau apa nggih mboten napa-napa sirmu ki omong-omongan bos apa piye njaluk tak sirmu omong-omongan ngomong tak tonyo lambemu tenan kowe sirmu omong-omongan bos apa omong klobot omong wos lha ngono ndang ngomong wos yo gampang arek wos maksudnya wos ki sing tenanan lho Pak luar ngomong tenanan oh nanda omong nggih niki teng daleme lho sik tak jaremu muni tenanan lah nyamuk kok teko daleme barang iki lho Mas iki ta omong sing piye waduh ngomong mencra-mencri to Cil kowe iki aku ape omong sing tenanan lho lah ya tenanan to lah nggih niki teng daleme Bapak sinten Bos lho jare tenanan kok ning daleme wangil men to kata-katane sing keluar iki ora padha karo karepmu kowe ngejak geger apa piye to niki niki lah terus lek geger nyang ngopo lho ora ning ngono aku ngomong tenanan malah lah tenanan kok daleme weh ayo nggih kula badhe ngomong tenanan ayo tenanan nah iki lho bener iki yo ngene iki jenenge kowe jenenge wong bener batin jujur lah kaya ngono kok mlebu TV to Pak kaya ngene iki lho dalang kaya ngono mlebu TV jane piye to lho maksudmu piye ngomong iki lho bengi iki lah carane apa ngono lho karepku iki lho entang ngomong acarane apa nuwun sewu teng daleme Bapak sinten Bos lho acarane apa jaremu kok teng daleme iki piye to kowe iki jan iki angel to Pak omongan karo iki aku sowi sing angel kene lho ngaku penak lho niki lak teng daleme Bapak Pak Taufik to Pak Taufik dalam rangka wali matul nikahke putrane Mbak Wulan pikantuk kalian Mas Agus dongane dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah amin ya rabbal alamin ngono lho ora jelas we anggite ye kowe omongan apa kokek ta kokek omongane wong kene nuwun sewu teng daleme Bapak kowe apa omong apa njaluk duit genahno aku lah genah nek kene njaluk duit ra nek dhuwit bosokno aku aku lagi dibayar ya cengoh apa piye aku sing bayar kowe sapa bengi iki wis entek lho malam hari ini seminggu yang lalu wis ditransfer ning aku karo Pak Taufik lho sampean tanggung jawab piye Bas aja ngono lho kowe lah aku pangkat ning kene no bengi iki lah wis tanggung jawab wis dilakoni lho Pak Gareng yo tak nyang lho kene dilakoni lho dhuwit kene bensine Banyuwangi lah kowe sing ngomongi sapa Pak Pre njaluk Mas Pre kono no nyang apa njaluk aku lha Pre ra ndek dhuwit wong brengose tok sing kandel kok nyek lho ngenyek iki Pak Pre ngono sebagai seorang managara lho manager rumah saku iki tanggung jawab kali sinten kula tanggung jawab engko karo sapa-sapa sembarang sing tanggung jawab siap tapi aku wis ora lho ya wis tak entekke lho ndek iki tak nyicil aku tuku apa ya ndek iki aja ngedek-ngedeki ta wis tak entekne lho nyang apa petuk kowe lho tak tukokke akeh ndek blonjake akeh blonjake lha iki aku dikeki loro ki lho nggo ngetak dasmu ya penak lho Dek iki
antem cengelmu engko malah Aku Indo, aku Dalu Indo. menika ngene ta bagus. Mas rasa ngene ngono ae tau ngene ilang dompetku jenenge Pak Yuda Alah ngono lho ngene Asli pripun nggih siap Dalam rangka pernikahan dengan putra saka panjenengan Pak Taufik nggih menika Mbak Wulan kalian Mas Agus. Pak Taufik Safalas Topik tok Topik tok kalian Ibu Sri Utami. Wah, apik-apik jenenge Pak Taufik oleh Ibu Sri Utami. Lho, mantene sing ndi to, Pak? Oh, Wulan karo Mas Agus. Iki iso maca ora dununge nang endi nggone iki? Lah ngene gambare gunungan tok, gununganmu tok ae. Lah kowe ngarep bukaan to. tulisane lho Wulan karo Mas Agus Mas dadi Agus. manten. Siap. Kowe nuturi apa wong dadi manten? Kowe wis tau dadi manten purung. Wis tahu aku yo ngene iki lho Pak, aku Pak. Masa Sumpah ya koyo Mas Agus karo Mbak Wulan iki. nganggo adat Jawa ngene iki Ya padha Pak tatapne wayang. nuwun sewu lho Aku aku mbiyen gak gak- sampean pas mantene percil dugi ta? Aku ki pas ora teko. Kula nggih, kula Mari mboten kok diundang kok pas mantene Lha mosok. iki muni lali dadi manten lali karo Aku nanggap njiki ya. Walah, gosek. kene manten nanggap jiki lho. Rame Pak. Paling tidak nanggap kerawitan campur sari wayang nanggap ngono lho. jiki lho. Ora aku nanggap wong main mendem rame ning nggonku. Ora maksudku yo syukuran manten. Syukuran Iya manten. wis padha manten iki lho Mas. Ya. Iki ora teko ta nang kono. Mboten teko kula. Critanono to critanono. Masa Aku yo manten Mak. Lah Sumpah. adat Jawa ngene iki. Iya nggih kuwade biasa ngono lho Pak. Ya kowe gawe blangkon ngono ya. Helm. Lah lak wedi nu ta dek welem kowe kula dadi manten. Ya cok cengelmu tenan. Yo ya blangkon iki lho blangkone ya iki lho ireng ngene iki. Masa? Iya Pak. Wis yo rame aku yo wis ndelok yo wah akeh ngene iki. Awakmu yang nang kelit keris nek. Nyapa to keris. Lah apa? Arit ge mbacok maratuwa crok gendang mati. Lah marot tuamu lara mbok bacok piye Iya, Mas, mantu iki. kurang Ora ajar apa-apa kowe. kok bacok lho kowe mantu kurang ajar. Gelem anake Yo ora. gawe keris kene blangkon kene keris. Lah aku ora roh ora mbok undang kok. Lah ora Salahe teko. dhewe. Lah kok ora teko kok rumangsaku. Yes Pak. Kaya kalungan kembang. Nyapo. Lah apa? Arit iki lho penak. Dadi penak terus karo ngariti maratuwa ya ta bacoki cengele. Lho kabeh-kabeh mbok bacoki marot tuwa dibacok cengele praya ora-ora kabeh. Ya mesti kembang kene blangkon biasa kene Ora ngerti keris. ya, ngono, Pak. Biasa Pak kaya wong Jawa-Jawa Ya biasa. bebetan karo jarik ngono ya. Nyapa to jare iki? Lah apa? Rasa ki Indomaret lho Pak krosok-krosok kowe nak malan ge bebetan. Lah kaya wong unduh pelem. Ngalor itu kerasa Jarian Yogya. Lah aku ora roh. Aku basan. Mulane anakku kabarono. Ya, ngono Lah karo kancamu nyabari. Wis ngene iki lho Bos kaya Mas Agus ngene kaya biasa. Ya masang son barang ngono kuwi. Lah nyapa to son wong watuk rame 5 terus kayak kirik 5. Wah. Kireke masa ya jenggong bareng ngono kuwi. Iya jenggong bareng. Goleki nang ndi lho Cil golek kira wakeh men ngono kuwi. Ya golek ning nggen alas-alas lho ben nyatek mbokmu. Iya cok aku takut tenan malah ngono jare nanggap Ya kirek. gawe son sisteme kuwi no. Sistem. Lah iya sisteme kuwi lho. Dadi manten Cil awakmu. Manten, Pak. Wis kaya ting glung ngono kaya Dik ya. Iya ya padha Pak. Ya anu awakmu yo nganggo sawat-sawatan. Iya no. Balang-balangan Iya kan? tak antem seret. Gawe suruh, Dik. dataku seret jeriet. Lho mantene bocor, Dik. Mantene bocor, ra sida dadi manten. Bojomu kok balang batako ya bosok no. Ya suruh diblebet diantemne cerot. Lah nyapa kok muni batako? Bataku jarine Lah wis kena ngomong suruh ya takon lho kowe kancane kok. Lah ra ro mbok menawa Suruh beco kan. diantemne bismillah. Saka Banyuwangi. Bismillahirrahmanirrahim suruh diantemne mak cerot Lah. ngono. Baru terus ngideki ndok. Nyapon dok. Lah apa? Telek didek-dek, diotruk-otruk ning ngene moro. Yo mambu kabeh marang tuamu yo nesu goblok ke bocah. Kowe iki tau rabi ora to? Urung Kowe iki tau rabi apa ora? Lho aku urung tau, aku jek rencana ya. Rencana diengkol. Wah, aku jek canom kok padane kowe wis. Ya tuwek. rabi kaya mbake mase ngene iki lho ya ngidek ndok cerek, bar didek to digoreng. Sing mangan sapa lho? Jarene mbokmu. Ketekan mbok Ya didek ning kresek iki lho, Pak. ora ro, aku ora ro. Terus banting bunder kae. banting apa wi? Dadu dibanting mak kluthuk. Kok iso dadi lho. Kendi. Ora ro aku. Lho Yuda ora teko. Ora teko aku. Sesuk teko sesuk tak kei kasete rasa takon ya sesuk. Mbak syuting aja main mantenmu. Ya tak syuting no. Beh, ya lungguh ning kuwade ngono ka, Dik. Lah nyapa nang kuwade? Lah ning ndi? Ning ngarep ratan. Ya terak wong liwat kowe. Delok drak awake dhewe bah jan koclok kuwi. Ora ngerti lah, nang sing dicama mana Rasa. Bombene karo banyu putih ngono ka, Dik. Arak.
ciu lho. Dadi ngene ngombe kabeh wong kali ngene mendem kabeh mantene. Wis omah mendem kabeh ngene malah apik cecek berarti Kok iso dulang apa anu kok iso arak iki lho. sak keluarga mesti mendem kabeh. Yo cong berarti kowe. Nggone Mbah Geng cukrek enak. Ucal. Kaidoni cengelmu tenan. Ya, Yo tapi- banyu biasa banyu benek Anu lho. diadai gelas. Kok gelas apa to? Gak garalon lho, paralon sampe ta. Diglogok ya to, diglogok mari ngono dikeran. Keran terus. Dikeran ta, umpamane lambemu mangap. Mangap. Cerep. Arak dikeran. Ya apik deh berarti. Oh, papi eket mau kuwi. Genah. Iya dulang-dulangan sego barang ngono kae. Mboten. Lha apa? Letong. Ya mosok mah teh didulang letong. Apa enak? dulang-dulangan? Dulang-dulangan Oh, ya. iya. Umume Iya, ya iya. sego to blok-blok kowe ra Jawa. Kene aku letong tak goreng. Tak Ya kei enak blantang. ngono kuwi. Ya enak. Ya kowe tau roh letong apa ora? Ya wis letonge kotoran sapi. Roh apa ora? Ya roh. Enak apa ora? Ya jelas gak enak. Oh, berarti tau mbadok kowe. Kecil iki lho Bisa aku kowe bareng kemek, katut-katutne lho aku. Kemek kowe. Lah iya ta, wong aku ya ora ngerti rasane kaya apa malah awakmu tau mangan. Lah apa wis ro letong. Ya roh. Atos pempuk. Ya empuk. Berarti nek esuk gane mbok demeki. Mok-muk nek iso. Sampean tau roh telek lincung, Bas. Aku urung tau roh. Oh, ya wis. Bangkrek dibalik gak kena Pak ngono, Pak. Kowe teko aku ngono kuwi. Nah, tau roh telek lincung. Urung tau. Lah kowe wis tau. Roh. Mambu ora? Ya mambu. Lho, bar mbek demek terus bambu berarti. Ya Allah betul kok gagas to. Geragas. Durangane kok mek ngono. letong mek telek lencung piye to kowe iki? Lah sampean, Lho ki dagelan kondang lho. lah piye to, Bos? Lha ditekoki lho. Nyonto kaya aku lho dolanan iki. Sama- Oh mek letong telek lencung srintil wedhus. Tintin ngono dimplokne kancane. Ora lah gilani Bos ngomong ning ngono telek kok diomong. Sing kakang dalem. Nggih, niki bapak telek. Alah. Samplok pisan rumahku. Waplok Lah, aku pisan ngomong kok nih Pak telek-telek Topik lho, kok Pak. Pak Pak Telek. Topik iki pekerja keras iki. Lah nyapo. Megawe teko keras mung ning kene cedhak enek gawe sampe teko Kediri lho nyapo. Maksudku Dikai dalan sae wis. omongono to. Nyapo. Maksudku pekerja Angel keras. wis. Nyapo. Wong iki pantang menyerah ngono lho. Lah nyapo kok pantang menyerah bal-balan apa piye bendina kok pantang menyerah lho. Maksudnya Pak Topik wilah nyambut gawe. Ayo nyapo ya, Jal. Omongan aku angel. Angel tenan kowe iki. Nyambut gawe Pak Topik iki maksudnya raro awan raro wengi ini lho. Yo ngelokne picek berarti kowe. Ayo. Wes iki Kowe ngelokne picek kowe. oleh angin kowe. Bosok malah kowe. Tegese Pak Topik nek nyambut gawe iki direwangi sirah nggo sikil nggo sirah. Akurbat berarti Pak Topik. Bakul jamu. Ngantek membanting tulang. Keju goblok wong utang di meneng. Direwangi adus keringet lho. Kecut. Maksudnya ngene lho, Cil. Nek kerja Pak Topik kuwi carane tekuk kringkel, ngono. Wah, berarti Pak Topik mlakune ngene lho, Bos. Ya Percel ya Allah percel akal. Omonganmu angel. Wis gelem marahi mbok golekno dalan kok marahi. ora Wis golek iki. dalan, apa? Lho tenan. Lah, Mak Topik iki maksudnya nek Omongan kerja apa? iki mati-matian lho, Dik. Yo, wong urip malah dipateni iki koclok ya iki jane. Wis urip seger waras kok dipateni lho. Sak omong-omongan ora tekan ini piye to Lah maksudnya? piye awakmu piye? Pak Topik kuwi nek nyambut gawe kuwi direwangi ra ngerti awan ra ngerti bengi. Berarti ngelokne picek kowe berarti ngono kuwi. Ora ngelokne kok anu ngono kuwi ora, Cil. Piye? Maksudnya Pak Topik iki pekerja keras ngono. Lho, megawene apa ning Kediri kono, Bos? Ning Keras Kediri ya? Ya, yo kerjane ki ora ning keras. Maksudku lek kerja ki lho apa jenenge? Piye? Lek basa Jawane Anderpati milang tatu ngono kan. Lho. Ngono dipateni terus ditatu. Berarti dicuil-cuil ngono Pak Topik. Anu do, Napane? tulung mbok ndase dilaki percaya. Gak sik nek awakmu piye sik awakmu Angel. Pak Topik piye wis ngene lho ndang jajal ndang Nah, awakmu ngono lho. ndang. Lah nyapa ta? Pak Topik piye ta maksud? Lho wong iki sebagai piye ngono lho. Lah nyapa piye wis ngene iki lho Pak Pak Topik iki piantun sukses. Mergo pekerjaane penyendhek iki peng-pengan ngono lho. Wah, berarti nyambut gawe terus ora ngerti wis sembarang digaweni ngono berarti. Piye ta? Omong-omong itu. Pak Topik ora roh ngene lho carane iki ngomong ini. Piye, piye? Pak Topik, yo wis ngene iki.
Lah iya dek iki kerja keras. Nyapa ning keras barang iki lho ning ngene iki lho delok iki lho mripat murah ora to kono lho wonge. Aja nangis. Aja nangis, Pak. Kok Pak nangis ki ora oleh. Kudune innallaha ma'as-sabirin. Nek kancane kita ora iso. Apa to kowe iki? Keri goblok. Mbok untir-untir susu. Omongan karo kowe iki angel ora jamak. Angel didongake mantene do mbok dituturi mantene kaya ngapa. Aku soalnya arep ngongkon percaya kon nunturi manten. Ora tekan. Mah iki kaya modele piye ngono nek. Ora tekan. Ya didongakne mawon muga-muga rumah tanggane Mbak Wulan karo Mas Agus dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Enggal pikantuk momongan sing putra saleh putri saleh iso migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Ngono lho. Ipa wendang. Aku ora nuturi sik enom. Manten enom dituturi piye tetep dilungokne. Lah terus Sing tuwek-tuwek lho sing angel omong-omongane. kok iso manten tuwek mbok tuturi lho. Kono wis pengalaman kok. Ora pengalaman piye lah umpama ngene iki sik umur sesasi rong sasi setahun rong tahun ora masalah ora mungkin ape bengkeran. Lah terus Ya sing tuwek ngono kaya awak-awakmu kaya aku ngene iki kudune lho dituturi. Duwe dhuwit sithik mlayune ning purel. Ora weh. ya ora tau to aku ning pura. Aku wong jujur cah polos sak padakne kowe ae. Oh, berarti ora tau ning BI we. BI ndi? Baru Bulak Indah masuk nang kono. Apik-apik. Bulak Indah. Lah indah lho pironan. Ya nek 150, 100 enek 75 enek ya karek delok to Pak Rono kuwi. Sing 75 lho nane aku jaen. Lah ngono ngomongi kancane kowe. Ngono tuh enggak boleh. Dadi manten kudune ya selawase. Sepisan kanggo selawase. Rungokno Mas Agus karo Mbak Wulan. Aja nganti cekcok. Enek masalah apa-apa kudu diomongne musyawarah. Apa wae nek permasalahan kudu dimusyawarah. Kuwi penting Dik, awet sing diarani musyawarah kuwi kanggo menyelesaikan masalah. Cek Pak. Apa? Adik ama butikus to Pak. Kuwi mangan apa to Pak? Ngenyek. Mangan apa? Ngenyek. Butikus Mas. Kabar mangan luwak. Oh alah. Niki lho Bos, pun kula kandhani Bos. Ora iso mbedake. Lah ora iso. Temanten nuwun sewu. Nggih. Manten anyar. Manten wedok. Wis esuk-esuk nek bar dadi manten. Ya. Kuwi nek adus sing dikosoki apane sik? Ya mesti wajahe. Salah. Sebab di situ tidak bisu. bisa. Bisa. Tidak bisa. Tidak Tangane bisa. sik rijik. Ora iso. Sikile. Ora iso. Lah sing napa? Apa? Manten wedok sesuk nek adus sing dikosoki apane sik? Tungkake. Salah. Kecete. Salah. Apa Pak? Lah nyapa mikiri manten wedok adus bareng dagel penak ae. Kowe jane kocruk ya kowe iki jane. Lah nyapa namu ngono Ya, tapi bebas aja jenenge wong jawab ae. Lho aku nek ndek pertanyaan yo ndang kok iso. Roh manten anyar. Ya roh to aku cah. Genah manten anyar. Ya roh no. Aku lak takok ora usah manten anyar. Apa? Iki usume apa to Pak ngene iki Pak? Apane? Udan niku usume napa bos nami dalam mriki? Rendeng nggih. Rendeng. Usum rendeng ngene. Apa bedane Pak Kaji karo wong edan? Umpamane bedane Pak Kaji karo wong edan lak ndelok wong kesamber gelap utawa samber bledek. Kuwi ngene piye lak Pak Kaji piye lak Pak Kaji ya paling tidak nek sambar meledak. Wah, biar no. Astagfirullahaladzim la ilaha ya Allah ya Allah ya Allah. Ngantek kaya ngono to ya Allah. Ngono. Kuwi lak Pak Kaji. Tidak. Lak umpamane wong gendeng piye? Wong gendeng ta Pak? Das, meneng ae wong gendeng ae. Kleru ora ngono. Sampeyan pripun Pak? Sampeyan umpamane Pak Kaji Pak Kaji ya. Biar astagfirullahaladzim. Terus apa iki mau? Lawan gendeng. Nek wong gendeng biar malah guyu kekel. Ora kuwi. Lah piye lah Nek piye? Pak Kaji enek wong samber apa ki? Duduk bet. Cedhir. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pak Kaji. Ya nek wong edan sambar meledak. Ceyer. Selfie, Bro. Masa wong edan ngono. Dadi wong edan sambar meledak. Ceyer. Selfie, Bro. Ora masane iki foto apa piye? Ya roh dhek wong dhek tawedan ae. Lah jangkrik malah ngeloni kancane edan kuwi. Lah aku salah-salahe. Urane ngono ora usah ngomong. Marudi lebedekan akeh. Aku iki nek medheki kowe iki padha karo medheki awakku dhewe. Lah napa? Terus Sakit carane omong kang tanpa ana isine. Nggih. Kowe cara tak bedheki engko paling ya mok jawab. Kowe gelem tak bedheki ora jawab? Gelem meneng sewengi to? Mboten. Lah iya kan wegah to? Mboten. Mulakno aku rasa bedheki kowe. Kowe bedhek ana wong loro kuwi ae.
Ngono ta. Timbangane bedhekan, Nggih, bedhekan bedhekan apa? paling kowe iki tak bedheki ya panggah berjil. Kowe tak bedheki ya panggah judo. Nggih, Nek nggih. kowe bedheki aku kan ya aku panggah rudi. Nggih. Kok nyatane aku karo kowe ganteng aku, kan ngono. Lah mosok. Tapi Iya. tapi oke awake dhewe ya. Iya Lha kita. iya wong enom kono tuwek kene, kan ngono. Lah iya. Ning matine dhisik kowe, kan ngono lho. Apa enek wong ngelone kancane mati dhisik lho. Sampeyan karo aku ya mesti tuwek aku to. Kelahiran tahun piro sampean? Aku aku 81. 81 diomone kancane. Lah kowe? Nek Aku, sampean piro? aku pitu-pitu. Pitu-pitu. Ya kowe 85. wis enom we. Saiki 81 karo 85 kan. Ya ke 85. Berarti tuwek aku wong oke aku kok. Lho, Oh, ki tunggal dene sing sambar bledek. Nek sambar bledek kae tara edan ae. Edan kowe. Berarti sampean gak gendeng. Sampean gak gendeng. Lah aku Pak Kajine mau ngono lho. Nun Tetapi nuwun sewu, nek menurut dokter ahli spesialis Apa? kejiwaan. Iya, Pak, tapi. Spesialis kejiwaan ku tau ngomong, ciri-cirine wong gendeng, Gendeng. ciri-cirine wong edan, kuwi nek omong dhewe disaur-sauri dhewe. Contone umpamane aku gendeng, umpamane contoh. Omongane contoh. Oh, ada. Ini ki contone Contoh, omong dhewe disaur-sauri dhewe. Nun sewu Bu Iki Limpo. gendeng. Jenengan minggah apa mulai jam pinten? Aku ke jam 09.00. Jam 09.00. Jenengan niku kali sinten ngomong-ngomongan wau. Omong-omongan dhewe. Lho, Ciri-ciri Pak, lah wong gendeng enek nesune ora, Pak? Ya enak kadang ya. Lah nesu piye? Ya kadang-kadang, "Ha, apa kowe?" Ngono. Ngaran-ngaran aku ngono. Lah Nun sewu jenengan wayange wong wonten mesum ya wonten wau. Baladewa nek Baladewa nesu nesu. ngono biasane. Baladewa ora. Sing nesu ke mau Anoman. Anoman pripun mesune? Mesune. Iya, Pak. Nemen iki, Pak ya. Iya, iya. Harus nggak sampean ngono, Pak. Iya, omong dhewe disauri dhewe ya nesu. Gus. Kono dalang mulai tahun piro? Mulai saiki kowe karo aku omong ngono. Cangok. Bas, Apa? dalang mulai tahun pinten, Bas? Dari tahun 99. Malah Songo-songo ngantek tekan jane lho. Wis wangel tambanane dhewe wisan. iki pedhot sarape Lah, ketemu. iya. Poronge tak leboni mbledos kok piye to kowe iki. Angel mesti tambani dik wisan. Ora lho masamu aku Wong wis tau mlebu pasar bareng dik jajan. Jenengan nate mlebet teng pasar ngetore wong wedok tau. lho bedino. Ya, Wah, Pak, wis bedino lho, Pak. Mas gendeng mlebu pasar lho Wis. gendenge. Nemen. Edan mlebu pasar nemen lho wisan. Sampeyan adusne ya ora nggih klambi apa-apa, Pak. Udo sampean. Ya mesti lho, Pak. Halah. Wis ngantek kaya ngono. Jabang bayi. Yo ngene ya ditanggap larang men to ya. Mas aku kowe iki koclok apa kuwuk to jane. Napa? Lah piye ta? Lah kena kene iki makarya lho, ini makarya. Anakku nduk limbo. Apa yo? Yo omong dhewe. Kosek to. Ngomong dhewe. Omong-omong iki makarya ngono lho. Ampun, nemen Kang Rudi. Lagi sadar aku nek awake dhewe pirang-pirang Iki dina. ngaturke lakon yo nduk. Iya yo. Lho sauri dhewe neh. Ora jane ngene. Wis dadi Pak Kaji karo wong gendeng nek ngono. Bentang sambar bledek lho kan. Nesu lho berarti nyolot nemen nek nesu. Heh? Nolot nemen nek nesu. Lah terus ngelokne aku gendeng ki lho masalah dasare apa njajali? Lho malah ngaku. Lho. Malah ngaku. Aku tak rungo-rungone susi tembungmu. Padahal orang ngelokne lah Ora awake ngelokne dhewe. aku. Cuman ciri-ciri lho ya. Ciri-ciri lho. Lah tapi mengarah ke sini. Lho, sadar deh berarti. Semulai rada sadar. Oh sik to ngene lho. Lah, terus saiki contone wong aku iki mancing. Lah kowe njajali. Napa? Aku lak ndalang. Nggih. Megawe. Nggih. Lah kowe dadi lawak lho. Penak dadi dalang timbang dadi lawak. Lah. Ya bener. Aku malane gendeng ora apa-apa ning nyatane lho kancaku akeh rombong aku bilang-bilang. Lah. Masuk kancane ya gendeng kabeh. Lah iya. Iki kocok ya, yoga-yoga barang melok gendeng. Heh, Pak. Lah ya Aku kok ngono kok ya didelok karo penonton lah. Berarti penontonnya Ayo. Apa? anu penontonnya masuk tok, Pak. Bocah rumah aku. Mangsane. Tapi swasana ngangsek saya kawan. Bengi. Loh, ya Bengi. wis kleru lah omong. Iki kok nek bengi terus isu kan awan. Oh, nggih, nggih. Ya akhire ya awan akhire. Langsung pada porosnya Mas. Nggih, siap. Coba celukno prigel. Ini. Wah, iki Masa ayang ikel iki. Pak, iki Yang apa? aku, Pak. Lah apa? Mulai mulai. Mulai we mesti Ada apalan. prigel tak dek nih sepolamu irungmu wis mekrok ngiwa mekrok nengen ngono lho. Ya penake dadi dagelan yang ngene iki iso ndemok sinden sampean dina debok kayak bengi. Karo lulang.
lulang. Lho Depok malah ora tau protes, ora tau njaluk wedak, njajal kowe sinden ngipeken kabeh. Ora Tapi kan wedak bendina bosok kowe dompetmu, ayo. Tapi kan jawabane kan kena. Ha iki kapan-kapan ya kena. Alah bro ya nyep. Ha nek gelem ambu ngono ya ora apa-apa to iki. Ya. Kan rene ambekane. Lah iya. Lah kuwi jenenge malah ora enek polusi. Lho, wong ambekane percil lambune kowe batang kok. Coba aku celuk none Surian sayang. Tapi rambut kok suket ta Mas? Masa asli Pak sumpah asli. jajalan gelen jajal asli. Asli sumpah gelen lho ya. Oh iya asli ya. Jalan banter ae ngene lho. Jangkrik. Biasa kancane padane rambutan apa mbok oltrok. Sayang agak ke depan saya. Rigel. Tangan kamu yang kanan sebelah mana sih? Ki. Oh, cantik bingit. Ngomong apa? Ngomong apa? Raro wekit zamano terciduk. Kamu terciduk. Generasi micin. Lho, enak masakku. Ratekan deh. Ki zamano. Aku ra roh nggon kuwi, aku rohku sing lagu anak-anak Sing piye? Nadane delan. Deng. Nadane. Nadane apa? Lagu gue no. Apa iso? Tangan kamu sebelah kanan mana sayang? Ini Nama kamu siapa? Prigel. Dudukin Mas. C sebelah Mas. C. Wah, tukang keyboard asli roh kunci barang awak berarti. C. Ngetes. Lah aku ki lagu-lagu apa? Aku lak pemene anu ki lak nggih kata-kata ndek enggak iso, Pak. Lagu apa jajal Bang? Ayo demo nek tak idoni kowe malah. Nyapet to orang ganggu kono lho kok iso. Oh anu sepelan karo keyboard. Oke. Apa jajal? Lagu anyar kok aku. Judule Iwak. Apa enak lagu judul Iwak? Sing ndi? Ya sudah. Iwak pindang dang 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 Pak pindang dang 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 Pak pindang dang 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 Pak pindang Pak prigel kel Pak prigel kel Pak prigel kel Pak prigel Mbak prigel. Ini lagu apa? Cah cilik-cilik. Lagu apa? Lagu Iwak pindang lho. Anakku lan delok ngono. Pak pindang dang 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 Pak pindang dang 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 Pak pindang dang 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 Pak. Lagu ra modern. Bapakmu. Ki lho merayu seorang cewek ini lho, sayang, agak kesini dong. Bukalapak memang cincai, harga santai kakak lebay. Dinego aja say, pasti bisa say. Dinego sampai okai. Wah, kuwi cinane towek Pak kuwi Pak. Ya, Cinane tuh saiki arang-arang metu ketawa wis mati ketawa. Wong sik lho ternyata iki ngrayumu ki. Ngrayune ndi ngono lho. Ini kon prigel kon gelem karo kowe lho, Iki perlu pilih Pak Sumani lagi kowe. pemanasan. Sumani, Mbak Sumani di. Sumani. Sama jalan lagu apa sayang? Minta lagu Terserah sampean. yang baru apa yang Sing metu ngulu ke atimu apa? Ayo. Nek roh wong kaya prigel ngene iki. Duh, kowe nyapa? Lah nyapa to aku yo. Nyapa kowe ngono ki lho? Yo karek kono sing dipilih sing ndi awake dhewe bebas sebelum jamil kuning melengkung e. Alah, Ate kok sigar ngono nek caramu kaya ngono. Sampai sigar Masih bebas. istimewa sayang. Istimewa sayang. Nadamu ra penak kuwi. Nadamu dhewe kuwi jerawat ae. Hiya he ha Kau yang mempesona, anggun senantiasa menawan istimewa
sayang. Kau membuatku jatuh cinta, Terpukau tingkah lakumu, bikinku tergila-gila. Hayalku selalu impikan kehadiranmu, walau banget menghadang. ku kan tetap mencintai. Edan iki mesti. Lho ora seneng aku karo kowe. Ayak kok nek trimo cilik ning kene. Marai gelo aku karo kowe, ora seneng aku. Anggite ye kowe wi. Kokek ta kokek. Kokek toh. Gombok. Degel. Iya. Kalau nyanyi lagu apa ya sayang? Coba nek yang ini ngene Cil. Jadi saklore ana sampean nak Banyuwangi. Nggih, nggih. Nah, juga lak ngali. Nggih. Tapi tembang iki nak mengandung etnis ana loro nang Banyuwangian, ana Jawa Tengah, ana Oh, kata. Jawa Baratan. Nggih. Prikel tembang Jawa Barat napa Banyuwangen mumpung ana tak percil. Banyuwangen nggih, Banyuwangen. Yen ngono aku gawekno cukup gerajakan Banyuwangi mawon. Cocok. Ning sing nganggo semu lho, nganggo rasa lek Maksude Oh, ngono. nggo Jajal, jajal, sabane jajal. diolah Cil. Nggih, nggih, nggih. diolah lho. Diolah maksudnya sing nabuh diolah kabeh wonge. Buat dhisik, Dik, diumbah, Diumbah. Kaya kodoke Pak Karno Iya. ya. Ombah digoreng, diitek cengelit ngene-ngene. Mesti gak enak dhewe mesti wae iki. Ya kuwotot iki.